Siap, gerak. Tahun depan, gerak. Tegap, gerak. Hadapkan diri, gerak. Luruskan. Siap.
Ayo para kanca budi utama rupane abang ajan rupa abang budi utama gelem sekaya yus Ayo para kanca budi utama rupane abang ajan rupa abang budi utama ayo para kanca budi utama rupane ireng ajan rupa ireng budi utama ake wong Ayo para kanca budi utama rupane ireng ajan rupa ireng budi utama ake wong ayo para kanca budi utama rupane ijo ajan rupa ijo budi utama pemuda NU Ayo para kanca budi utama rupane ijo ajan rupa ijo budi utama pemuda NU ingsun awet tutur marang sira bocah bagus sira takon kasih supaya awet bagus ingsun awet tutur marang sira bocah bagus sira takon kasih supaya awet bagus ingsun awet tutur marang sira bocah ayu sira takon kasih supaya awet ayu ingsun awet tutur marang sira bocah ayu sira takon kasih supaya awet ayu ayo simpo bapak kakang bayu wis mangsane padha golek ilmu suci panggonane Gusti ayo simpo papa kakak ayo wis pangkane padha golek ilmu suci panggonane Gusti Bondo bisa entek jalaran dienggo terus ilmu bisa tambah jalaran diuji terus Bondo bisa antek jalaran dianggo terus aja agama kita agama Islam mawartani ra amri sakawan siji Quran loro hadis telu Islam babadian temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo angkati agama kita agama
Siap break. Jangan break. Tegak break. Anake wong tani umahe nang pinggir kali, aja wira-wiri golek senenge ngati. Wong tani, wong tani, wong kamulya. Are wong tani sarung ngati sarung Siap gerak. Ada penang di gerak. Siap gerak. Ada penang di gerak. Menghormat lahir Nabi Muhammad Rasulullah, mudah-mudahan terbaik. Kaum muslimina harus merayakan hari Senin tanggal 12 pada bulan Maret. Marilah kita merayakan lahirnya Nabi 100% penuh. Hari Senin tanggal 12 pada bulan Maret.
Oke, terima kasih. Ya.